Nah, gue iki lek didol 501 iso iki. Kon ngadoran dong, ngomong ngadoran aja lucu. Action. Nah, iki lek didol 550 iso iki koyo. Tak kurung sarang aku kurung. Mikir kayak awakmu anjir. Iya anjir gawe nang. Nurul. Mikir. Alhamdulillah, Erik. Nah, ngene iki didol 501 iso iki, Mat. Son. Kon Haris e. Harus. Enggak napa-napa koyo napa-napa. Ayo. And action. Lah kok. Mana? Lah, Action. lah. Teko tenanan gak kena iku. Sik tas tak omongi. Napa dadak suarane iku? Koyo gak kena. Wis kat. Aku harus taruh, tak tarik kon. Ayo. Aduh. Ayo. Bikin awakmu yo. Iya. Lu. Ayo, metu. Betul. Udah. Iya. Aduh. Lek, mana kamera? Wis muka-muka selamat ae kah. Dat. Lu ngecerot. Gak usah dikat. Kontakat anu, langsung aja. Action. Narmat. Le. Ini ondang. Akat. Oh iya Pak, sepurane gak ngerti. Napa Pak? Nah, mereka boleh beli saya ini kan. Oke, jangan. Notis. Bentar aku langsung ke Rono itu. Hah? Langsung balik lagi, mana? Ya, oke. Aturan enggak mas aturan. Makan aku mati. Ngajak Rono lu. Ini kamera. Si Ralu. Iki ngono film komedi, kudu vlog ngadu kamera rek iki. Iki lho aku iki 500 piro? 600-an ngono kok lho pokoke yo. 500 Ya engko enggak no regane 550, 600 ngono lho Nar. 501 saya yo. Jo ngadep aku. Ngadep Rono lho kok. Oh, iya. Kok arane iki kok. Kok anu kok datar. Gak ngerti aku saya kudu buta kan. Hilang. Ini wong buta kan. Si Ralu. Ya kok dolen 550, 600 ngono lho Nar. Oh. 501 yo. 501 opo sih? Oh iya. Mat, Rene Mat. Ndi arek? Mat, ikon ning kono kok Mat. Mat. Kancanono aku. Kancanono aku. Kancanono. And action. Kancanono aku. Kancanono aku suhu bisu. Kancanono materi bisu. Jokon peta hemat. Action. Ngap. Kon sing ngadep rene ngadep dokur kon. Nyekel ngene kan action. Napa Muhammad? Hah? Bilang itu. Hah? Hah? Kat kok kene sih. Lah aku iki nggih gerakan aku. Deh. Oh iya. Oh, ya ayo. Ayo mateni zoom. Pateni zoom. Ngomong apa sih arek-arek iki? And napa Mas? And action. Napa, Nat? Apa? Kan ngono karo beda. Astagfirullahaladzim. Napa? Hah? Kon ngono dek kono. Enggak duwe. Napa? Kok iso enggak duwe? Nang ngono. Napa, Din? Napa pick up dek.
Ayo. Sini kan paham loh. Ya. Bos, tubuk. Ojo tahu lu paham lu. Ayo. Oh, ini kan Ayo. buru-buru ini. Ya. Oh, alatnya ke solpet. Ya. Ayo. Saya malah aku. Apa yang ada? Ayo. Action. Oh, ngedol peda. Nanti. Yo. Oh, ayo. Ini apa main lagi? Aku sih ngedol. Oh. Ya, ayo. Hah? Kamu gak kerungu? Oh iya lali aku. Action. Aku sih ngedol lu. Action. Ini apa main lagi? Aku sih ngedol. Hah? Aku sih ngedol. Hah? Aku sih ngedol Ngomong apa tuh. lagi? Oh. Kamu masuk ke nanti. Kita dicolengin. Oh, di tanah nanti. Ronan, rek. Ronan. Kan nanya gelerek. Wah. Kita, ini nyekle. Ayo, kemudian. Kena. And action. Pitol nanti ki. Namanya Pak Sugeng. Apa? Namanya Pak Sugeng. Gendeng. Namanya Pak Sugeng tul. Kamu gendeng. Namanya Pak Sugeng. Oh, Pak Sugeng Ya ah. itu. Pak Sugeng nanti. Ya aku nggak ngerti gimana. Apa? Nggak ngerti. Sari roti. Ayo. And Mana dia ngomong buat jodoh. Iya kak. and action. Pitol nanti ki. Ya namanya Pak Sugeng. Tak ngerti. Oh, masukin nanti. Pak Sugeng nanti. Nggak ngerti aku ini. Apa? Nggak ngerti. Sari roti. Nggak ngerti tul. Oh, aku pernah mau tuh gak ngerti ini ki. Tak kau uang aja. Tak uang ayo. Goblok. Tolong. Ayo ngomong itu kan tadi kan ono. Iya aku sama ngono iku. Yo cariku iku. Ayo. Iya melaku. Udah ayo. And action. Aku jago anjing. Ayo. Ayo tak uang aja langsung. And roti. Ah. Yo wes ayo tak nang uang aja ngono. Saya takut nang wong aja. Monggo, Menggiris. Pak. Monggo, Pak. Ayo. Awas ra. Udah pinggiran iku tipe tadi. Ate ini sih lah iso ki. Oh, main. Mari kunci. Tak kau uang aja Rul. And action. Oh main nanti. Nah, aku nggak ngerti Yohan. Apa? Nggak ngerti aku. Sari roti. Nggak ngerti. Oh, aku pada ngerti yo main. Tak kau uang aja yo. Paling bener iki yo. Paling bener. Tak kok uang ae. Tak kau uang aja yo. Lu aja ngomong ngono. Lah aku nang ngomong ngono. Aku kan mau ngomong ngono. Ciro. Ayo. Nen dia main. Nggak ngerti aku. Enggak langsung takon wong. Hah? Aku mangkat ngomong ngono langsung ngono. Ya. And action. Aku mangket mang ngomong ngono. Apa? Yono. Ngomong. Nguyu tadi. Ayo and action. Aku mangket ngomong ngono. Yono. Ngomong ngono. Oh, ya. Ayo takon wong ayo. Ayo. Rek. Lang. Orang Ayo. balik sing busu iki sing Ayo. bocah aku sing anu. Ayo. Ayo mari. Lah, ono ubongku. Ndi wonge? Apa? Ndi wonge? Apa? Ndi wonge? Apa? Oh. Iku lho wong eta. Oh, Takon ayo. ayo. Apa? Ayo. Apa? Ayo. Oh yo. Oh ya ayo takon ayo. Ayo. Kamu menang kene. Kamu menang kene. Udah orang kena. Mari petek iku. Wes. Fokus lah. Anggap ae frame tambah. Aduh aku gak kenal. Aduh. Ayo dong, and Anu iku. Oh iya ro aku arek kamu buri. Pak. Ini takon, Om Pak Sugeng nendi? karo le. Apa? Karo. Apa? Aja guyu mungkin. Oh yuri, sabu. Pertama ngene. Apa Pak Sugeng? Karo aku ngono terus kat. Asu. Karo le.
Ya ngono kas. Yo kangen iku ngono tok. Jarno Rik, saya benak ya Rik. And Kok banyak wis? action. Pak, mau masuk ke ngendi Pak? Karo le. Apa? Karo. Apa? Karo. Oh gak ero, enggak entos sih, mau masuk ke gak ero. Lah iya. Ayo petan. Goreng. Kayak entos. Apa? Nggak ngamuk sih Rizky. Takon. Ajane aku karo telapo. Apa? Langsung awakmu. Aja karo telapo. Lho ta ngono ni. Oh ya suwun lek ngono lah. Ngali. Ya suwun. Suwun lek ngono awakmu rono yo. Aku. Ya korek ngono. Gua mengancam memburi di parang aku. Iya. Iya kak, kamu jangan lah. Oh doga. Oh jane karo. Karo gelut ah. Minta yo. Ajen karo. Ngomong bareng aku. Enggak. Katen karo. Action. Paten karo gelut ah. Ajen karo. Napo? Paten Gelut ta? Jen garo. Ajen karo terus napo? Gelut ta? Napo? Ngelut ta. Ada nang belajar. Apalan sih? Ayo. Action. Kawa ngamuk. Ndang ngamuk ki. Ndang. And action. Ajen karo. Gelut ta? Ngono lho. Paten karo gelut ah. Lah ayo Yo. ngono ya nang. Sebentar. Nang sebentar pokoke. And action. Lah kasang undangan. Jangan. And action. Paten karo gelut ah. Oh, suwun ngono lho. Tabuk rek. Tukle. Aduh aduh. Oh, suwun mikir kena Farul. Mikir tak pe aku. Cipe. Kan aku ning kene si Android. Kamu kan serono. Yo tadi tempeling dasin. Abone gini. Ah, Anang. kita ngengan ngomong Iya, Kajidan. iya. Anang en. Ngomong duduk kurono. Rata dan kau ngale. Enggak, awakmu ngale aku sik ning kene. Oh, iya Pak, soalnya. Terus anu roto juta lek ngomong kene bolane. Ber. Dan Allah. Wis. And action. Ini mana ngale barang enggak? Enggak, menang tuh. And action. Oh, iya Pak, soalnya. Ayo rek. Nandi. Apa nak? Action. Aduh. And action. Anten gak waras. Anu kan guyu guyu. Sama-sama. Anjing enggak waras iki. Aja enggak waras iki mikir muruk pas muruk. Anten gak waras iki. Action. Anten gak waras iki. Soreno, rasakno ngene ngono. And action. Rasakan le. Rasakno kon le. Ini nonton dulu. Kapok kon ngene, dudengen. Kapok kon. And action. Kapan? Nyentak kau penyinta emosimu. Senang. Anak Kau mau nyentak fajri lho. Mantel mu tak buat dong. Anak bener. Apa yang mau? Sampang gue. Kapok kon le ngono. Kapan? Mesti awan Kak situ. makmu. Kau apa yo? Kapok kon le terus cut mari and action. Kapan le? Yo, sebentar. Action. Kapan le? Panter nyentak. Kapok le. Kadang mari. Lara iki ku. Apa loro? Rem hari ngono. And action. Kapan le? Ayo rek. Yo. Kok kena bokong kok. Sik. Kanan dash, tek ini. Iki lho dano. Kone. Das. Yon dash. Kene. Moro tarik buta tenanan moro. Enggak temu mundurno yang angel. Buta tenan, Bro. Angel anjing gowe tongkat, Bro. Ayo. Mari. Action. Ayo rek. Ayo. Iki salah. Salahnya ndi iki? Sik. Cak jone rezeki nyes kuwe. Ojo sampe ado wis antemen iki. Kok pakto. Iki sik aku. Anggawe tongkat ka. Bong, saya dong ada apa? Sobron.
Oh. Oi.